apa-apa, biasa kok. Makasih ya. Oke. Kalau kabeh damel iki siji. Kowe Mas siji Mas. Karek iki yo. Karek, mulai tak senenge. Bu, sikap apa? Wes mek mamamu bakar wae pokoke. Monggo jagunge 10.000 tiga. Nek karo aku spreu papat, monggo. Kilo bakule lek priyo. Kilo. Oh. Turu langsung tangi jangan. Wah, jagung manis ini. Lek ngalar lek. Lek ngalar. Wong biasa jagung manis. Masa. Lewek Linda ngono ki nggon wong. Iya, nggon wong. Nek gak 6 isan. pira? 6.20 ae. Asta berarti padha ae udah. Wejake lah. Wejake padha ae, guys. Kok dipangan bapak awak. Aja kecek. Mahrin. Ya. Gak yo wis. Kok ngarang. Wis nek telu wae iki lho wis sak omah. Oke, siap. Maladun tak. 10.000. Bibi. Kreseke wong bakul. Iduk kene njeluk kresek. Ya, awak bakule. Bakule tombok nah ya wis. Bibi om tekoki Bika. Tok bakule tombokne jare. Jagung iki. Wis dikeki kresek suwek sisan. Nah, Wis gak usah lek. usah ibu Ora kok. duwe. Atawe kresek pas dodolan ning anu kaya tae. Baru jere. Tak pikir turan kayak Bika omongi. Leweh ora Rin. Marina, Luweh kalau anu tak pikir bakul pentol le. urung wayahe Mas. Adem-adem Dek. Iki tak ngoyak nang patayatan ning Barongan ketoprak. Iki jagung Gak. Engko bengi metu ning Barongan ning ndi? ning kono ngasem. Alah ketara bengi. Ndi gambare kirimno jajal. Ya engko tak kirimno. Oh, bong Teko Mas Ari sono. Alah ini kan budal dia idur jagung. Wes dibayar purung. Jagung manis, Mbak. Murah, Mbah. 10.000 telu. Ya, ada. Tutuke sedulu. Jagung manis, Mbah, dak. Loweh. Wong dhewe dhewe tak iso. Iki ke iwet keluwe badar. Kok malah ditekone iso ndang kulak. Wingi ngono no. Hah? Iki fix iki. Dek, kenapa? Temen. Lek, lek iki jual jebuke Marin. Ya, mana, Mas? Wis fix jere. Piye? Lah kuwi iki lho, Je, lha iki lho nek kene sini. Iki apa kempong? Lek priyo? Alah apa-apa iki. Sakno 2.000 kok. Tikus tengah nak sak ngene, Mbak. Nek tikus dosa. Lek jire tok 1.000. Astagfirullahaladzim. Telung adah ngeten sedoso. Tak ada ana pinten? Mas, ndang milih, Mas. Oh, kleru neh melehno. Ora Ya iki. wijos gandos. Milih, Mbah, monggo. Loweh nganten. Ya kuat ya. Loweh. Murah meriah, guys. 1.000 iki. Lah ayo. Aduh 1.000 ora tak abdi kok. Ramen putih kono. Wes iki. Jile-jile 1.000 jirene. Nenek piye? Nek termi. Adem-adem jaminane jagung godhog. Lancang oleh kulit tok. Kulit Lah nenek yo ngawur kok yo. Heeh. Saya enggak boleh bilang gitu Mas Haris. Ketek ku luwe. Wes awi. Weh. Di ora nek. Dan dikoceki dan basikan lho lah. Apa nih kene bersini? Heeh. Biyen iku sing lek pro sing bakal pentol kuwi lho. Nguntan lho iki. Heeh. Lek pro sing bakal pentol. Tak kira bakal pentol langsung. Jagung lho murah, Mbak. 10.000 murah sak pole lagi. Wis ora umum ae. Ora umum iki. Umume 5.000 kok sak kok. Halo, apa lembat-lembat sampai tak tinggal. Dikek jasuke ya enak iki. Piye ra dijesuke Aku kakak-kakak. kok didol. Wes cilok hari ini habis. Legain piro? Setengah kilo. Rapat lo.
seprapat kan terigu nih. Alhamdulillah lah. Entek timbangan dhewe. Jadi Suwe dene ngrayang semangka bareng. Lah mau hasil bakulan semangka. Iki lho mentas-mentas bolo. Monggo 5.000 saja satu aja. Mbok karo nek. lha iki terus bapak nonek. Apa hukuman iki? Tapi sesuk aku prai ngopain kok. Lah iki mung jere sasewu. Mas aku tak semene. Aku pengen. Oh. Iya iki dibakar enak kita ya. Kayak banyu perawi. Ora, lha ulang gimbal. Murah di sini. Murah meriah dibuat jasuke ya enak guys. Biar review loh, Mas. Hari iki. Akeh ulune le. Dek jago. Lek priyo dek akeh ulune le. Ora jrebut kabeh kene lek. Wow. Beli 50.000 buat bagi tetangga mau. Mau Boleh Bunda. Nanti aku TF. Boleh Bun. Mumpung bakule cek ning kene Bun. Alhamdulillah rezeki milik Rio. Boleh Bunda. Murah jagung buat jualan. Iya, ini murah banget ini. Kayak sade dono kok gini lho. Ini seperti ini 10.000. 10.003 guys. Berarti telung ada. Hah? Telung ada ngono Iya, kira. 3 seperti ini, 3 seperti ini. Nek beri kon Rene ya, Mas? Lek, Ral, Rene ah. Rene tak borong gelem apa ora leh iki jane iki bakul apa jagongan leh. Lah yo. Laren ceramah apa piye? Tak sediani layar lek nek bebok ya iso. Jadi nak laran-laran yang penak nak mau anak kursi kan lho aku tunggu. Enek kursi, guys. Tak tawani es yo mo. Ambek rokok. Kayak gini lho, guys. Gitu. Aku apa ora, Mbak? Ya Allah aku Mbak. kowe ra sabar kok aku guys. Kalau sak kerdus kae gowo piye? Wis sekolah 55. Sak Loh, dus. ya alhamdulillah nggo sak dus sik cok, Mas. Betul pira 2.000 nah lho. 3.500. Makasih ya Bunda, berkah barokah, sehat selalu lancar rezekinya. Semoga Allah gantikan yang berlipat ganda. Nek tak borong gelem ora? Matur suwun sih oleh. Kayak terima kasih saya oleh Karo Bunda Rizky karo Bunda Rizky Ridho beli ya Terima lo. kasih Bunda Rizky Ridho. Halo. Terima kasih ya lu. Lah iki lho bakule jagung. Sehat selalu. Wong garing kok jagung. Bakule garing. Ayo milih jagung ya. Ayo mulai jagung. Monggo. Aduh. Seo. Lah yang bakul mau tak silai jere wong bakule dekne ya masa nggo montorku. Iki krasake. Kayak gini 10.003. Wes pura Mas? Wis. Wes. Ngelek. Ya pada iki. Nek 50.000 nyang tekor saiki. Entuk bonus Bonus saiki. Iki nggir ngelek. Halah. Iki gak payu. Salah ngono lah. Wis rasa idir kowe tak tukoni. Yo. Siji, Matur suwun. loro, telu, 20 ya. Siji, loro, telu, 30. Siji, loro, telu, 40 ya. Siji, loro, telu, 50. Lek priwe nek sing teko iki lho, lek preyo nek prei dodolan saiki dodolan jagung jeri.
Nggih, gentos-gentos niki sadiane. Saneke ya. Wontene. Jare karek 10 Mas sisan ya. Ya. Lagi ke bonus ya? Yo mboten, Mbak. Astagfirullahaladzim. Kok bensine aku ben iso tuku bensin ngono. Ora sama-sama belas. Ngene iki swidak ambek tak bonusi 500.000 lho. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Judule ngene iki ora Iki. bonus sih. Maksudnya per bijine iki batiku 200 rupiah. Lho, Mbak. Wis Ngoten 5. le, maksudnya. Ya wis lek ngenengan kene lek. Nah, dadine Tak dirnane nggo tombong. dadine swidak 3. Iya. Lah klowe nggih. Boten, kluwe ora iki. Kluwe ora. Pak karek 10.000 iki tak tuku kabeh. Ya. Banyune ora tak dol lho ya. Iki dari mana, Dik? Dari Bunda Rizky Ridho, terima kasih borongan 50.000 buat Lek Prio. Dibagikan ke siapa yang mau. Iki tak iderno aku. Kowe nggo motor Mas nggo. Heeh. Lah aku nang kene dhewe. Kok ngoncek kowe? Hah? Iya, Mas. Kula ngoncek kene. Iya, dah. Kowe kok gonceng kok kenan kowe pengen rangkuli. Buke marin lancang kowe. Ojire. Jangan lagi pengen bersanding mbak aku apa piye? Kok pede jere wong pengen gonceng guri. Iya, aku dirangkul ngene aku. Mergo bojone cilik mah golek selemu iki. Dek ning kok tawa aku nang nguri kok. Mbak Ping kasih penjualnya 30.000 ya buat beli rokok jere. Oh, Terima kasih. Terima kasih, Aduh Mbak. nangis oleh ya boleh sabar ya. Terharu aku. Oh, Rene pisan langsung ditumbas ke rokok. Terima kasih, sehat selalu, rezeki melimpah. Ulah. Wendak selaudan kayak Apa salen? Kok iso? Ngrayang, Lek. Beli gak iso. Gak. Engko sing ngebel Mas Arif. Semangka, jagung. Jadi bakal jagung. Ayo naik. Ayo naik. Ayo naik sini belakang. Jagungnya iki lho, guys. Buat dikek ning Mas, kemana kono. beli Mas Marin, Mas? Lek, kemana kan, Lek? Dang, Mbak, Mbak. Mak, jagung gratis. Gratis, Mbak. Dek, jagung, mari tekan monggo. mama ya. Satu monggo. Ambil satu-satu, monggo. Jagung gratis kira, Rene belum ora. Satu, Mak. Satu minuman. Serah apa-apa, biasa kok. Makasih ya. Oke. Astagfirullahaladzim, Mak. Hah? Ambil satu. Ayo, Mas. Saya iki lho. Terima kasih ya. Mati pelas Mak apa di dadar jagung? Lancar, naik bakulan. Amin. Dari Bunda Rizky Ridho, Mak. Tapi kan saingan kene. Heeh. Wes sing jai. Ayo nonton duri. Nanti Mas, arep nanti iki. Ngalor karo rekono sik lho. Bayar kok be anu apa bayar kok dingai? Ayo kok. Iya. Iya. Iki bakule. Jagungnya karek sing milih. Bayana milih gratis iki. Jagung rene Mbak Ipun, jagung. Ya Allah, aku kapan ngapusi dari Bunda Rizky Ridho. Bunda Rizky Ridho. Gratis, Dari Bunda Rizky Ridho monggo. Gratis. Iya. Halo. Iya, semanis. Monggo, Mbak. Semanis bakule. Kan kuwi gelem disasak priyo. Dan Mbak, bakani jagung, Mbak. Satu orang satu monggo. Jagung 3 lho. Ya sabar. Iya, jagung arek milah. Rene jagung. Di sini ada error. Iya, bibirnya error kena prawi. Dia jagung Rene. Mbak ini bisa dipilah. Ini kan murah dikei. Iya. Gratis.
Biasanya nek gratisan udah gebruduk ya ora gelem iki ya wis. Iki nek diambil. Lah kamu gak eroh iki. Erong kok rene. Tak deloke rene lho. Bagi sing tunggal di pelasan. Kalau Mbak Ipun. Oke, aman. Ning kene kameraku tenan. Yo wis tenang aman. Nah, enak Mbak Ipun. Ya, sini. Pinter lek priyo. Yo. Bar kuwi kudune oleh didemek priyo lho ya. Wong gratis kuwi wae priyo. Ngono yo. Sing gratis sih Bunda. Eleh yo. Kiri. Alah, oh. Iya, kalau kabeh damel siji-siji. Wae Mas siji mah. Arek iki yo. Carek, milih, tak senenge. Go, sikap. Wes mek mamamu tak bakar malah. Ayo, Mbak. Bisa lihat habis. Jaluk satu, tok. Ipun wis Wes dah mek gak apa-apa. nganu mae pekno mae. Dalam Berna. satu no. Berna iku. Ini Mbak Erna lo ya. Saya lagi foto. Terima kasih ya Mbak Sopo. Bunda Rizky Ridho. Oh, terima kasih Bunda Rizky Ridho. Ya, Sapa kae Mbak Dani kae? Ya, isiannya. Iya. Kuwi lho sapa kuwi lho? Habis ya. Habis lo ya, habis kosong. Makasih ya Mbak. Nggih, monggo. Tapi malah dijeli tabung. Bunda sudah habis ya. Sudah habis, sudah ndumke sapa sing gelem ya Bunda. Terima kasih. Lek Priyo terima kasih. Iki Sing andum kowe apa? niku bakule, Mbak. Kowe tos tuku. Aku tuku terus enek sing ndelok lepe, enek sing tumbas dikon borong, kon ndungno. Ngoten. Ya, Ki lho orangnya lihat dede. Makasih. Ki. Makasih ya. Makasih. Ayo pulang. Makasih banyak Jere Iwan. Iki bakule. Kuwi aku numpak iki. Aku mau numpak rombong. Lah Priyo ya njungok nang dhuwur apa ngrangkul aku ngene. Sama Mbak Kate. Iya. Sidang ngene. Mbak kene, mari. Aku sih sae. Lah ora ngono lek Priyo pe gonceng guri. Iku cek siji iku buat Mbak Erna ya, Bun. Mbak Erna lho tidur. Ini buat Mbak Erna. Mah wange mah. Ayo, Dek. Sesuk berarti wong ngene iki padha melas kabeh. Ya. Kompore mau pateni. Burung Kene malah ibu kurang. Iki piye, Mas? Pulang Ayo leper lagi wae Mbak Erna. Pemirsa, alhamdulillah sudah laris manis jagungnya. Terima kasih buat Bunda Rizky Ridho. Kita tidak disangka, tidak dinyana ya. Mbak Lebrio dodol rene aku berniat beli karena harganya murah 10.003. Alhamdulillah ki pas kita juga live juga. Alhamdulillah rezeki Lebrio ya teman-teman ya. Ki ada Bunda Rizky Ridho, orang baik, membeli jagung Lebrio sebanyak 60.000. Terus ada uang tambahan 30.000 buat Lebrio. Jadi uangnya tak kasih Lebrio ya, Lek. Lek wis. Wis deal ya. Wis deal ya, wis gitu ya, Lek. Terima kasih. Terima kasih. Mohon maaf sekiranya tutur kata dan perilaku yang kurang berkenan jadi pemirsa. Semoga berkah yang memberi, berkah yang menerima, berkah juga buat penjualnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.